Ya ya. Oh. Yo. Opa. Apa ketika potong jarak ke ombo-ombo ngaturi suka para pamirsa monggo pinara ingkang sakeca. Apa iya hati lure ulang besowo nadian cilik untuk yang tak lirik sing kira-kira sing dilirik bojone kanca. Ala apa iya wong sing hati menyang Solo membeli baju kalasi ana kadale yen duwe bojo pang ojo ayu-ayu ditinggal jatil kowo kancane.
arek gedek tak udonake supaya gelem arep tak dukunke ore ose alam ore ose udan deres kok durung ngombe obenono banyu segara nyawang pantes dik tak melu duwe tak anteni yen kowe selok aduh sayang 1000 sayang kapan-kapan gone pulutan beleh pitik njaluk pupune kapan gone lek keturutan bojo loro padha ayune ore ose ala ore ose ijo-ijo aja diundui wong sing abang ora kurang-kurang sing di bojo ayo dirusui wong sing bujang wis tau sayang ore ose ala ore ose